nek mikir panas tak ijoli sing adem. Lah cakapane kudune piye? Panas. Kok genti to aku iki? Jare panas. Adem, oh, ya ora penak nek adem. Ya panas dan. Panas. Wah, janjine mas janjine kapiye aja ngaso-ngaso aja pepet-pepet ora Wayahe parian. masuk parian iki. Yo. Jula Juli. no. Ya Jula Juli ya Juna Juni. Juna Juni ya. Nandur jae ning kalengan alah nyambut gawe rak bebarengan. Ngaturaken sugeng rawuh paduka sugeng pinarak lenggah sekeca sinambi mirsani pagelaran ringgit purwa dalang Mas Endi yayine isih muda kula dongake sedaya panjang yuswa cinaket bebungah kalih saking rubeda pinaringan seger waras uga panjang yuswa keluarga ayem tentrem uripe tansah mulya mung welingku kanggo para sing nom-noman yen to nuju lunga padha nitih kendaraan sing tak jaluk aja padha seneng ugal-ugalan aku yo mung wedi yen to nganti kecelakaan saiki mono kasuse wis akeh banget. Apa kuwi? Pak polisi le ngatur nganti mumet. Akeh dalan-dalan kono kene padha macet. Mula sing do numpak aja padha gawe ruwet. Macet iku akeh telat kantoran. Yen cah sekolah nganti telat pelajaran. Yen sing do bakul nganti telat ing pasaran sing aku dadi gumun nganti lali ra katokan. Mau lho. Sing kari dhewe mau gak Sing terakhir dhewe mau piye? Goro-goro kecelakaan, akeh sing do telat ning kantoran, cah sekolah nganti telat pelajaran. Malah sing do telat ning pasaran leh bakul lali ora katokan. Dewi ning pasar bakul apa iso ora katokan ku lho. Nganggo jarik wonge wis tuwa. Oh, dadi jarikan ora jarikan. Nganggo jari ana pasar rame, dadi rame. Oh, dadi rame. Nganggo jarik lah kok suwek pinggire. Pinggire. Yen dienggo ngadeg ora ketok suweke. Bareng dienggo ndodok lah kok ketok tahune. Iki rungokne ora apik lho. Piye to? Kene iki nggone budaya agama ya tinggal nang kene. Iki omongan sing apik lho, Mas. Lho, omong aku piye to? Lah kok iso ketok tahune iki kah? Oh, lah kok ya takok osik to, takok osik to. Lah iso tahune. Iki mau kan critakno bakul ning pasar. Lah iki bakul tahu kok. Apa nek bakul tahu ketok tempene malah mumet neh to kowe? Jenenge bakul tahu dodol tahu anane tahu. Dodol tahu yo ketok tahune to. Mosok bakul tahu kok pamer tempene. Lah piye to kuwi? Iya ya, ketok tahune. Wong iki kan bakul to. Ketok tahune wong bakul tahu kok. Tahune. Gak paham cah iki pikiranmu elik kok kowe kok. Ya ora ngono. Mula gak den rabi kowe. Ya ora ngono aku bape ora ngerti tahune ku mau lho, Mas. Bakul pasar lu tahu kotak ku yo enek sing wajik, Ding. Oh ya kuwi bakul tahu. Bakul tahu. Terus ono meneh. Wis bar wis teko tahu tok. Wis bar, wis teko tahu. Bakul tempe gak ketok tempe. Gak. Bakul terong Mas Dengi sumpah. Nggonku. Mak golek-golek iki. Bakul terong Mas. Lah kok bakul terong ngopo? Bakul terong iki ngopo bakul? Ya mau lho Mas.